Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sepindah malih langkung semangat nggih. Kala wau rawuh jam pinten? Oh, jam 11.30 mantun salat zuhur. Oh, wiwit jam 12.30 kala wau. Alhamdulillah, sepindah malih karisma uluk salam dijawab ingkang kompak, ingkang semangat. Senaosa salam niku hukume sunnah, tapi jawabe wajib. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad ibn Abdullah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Amma ba'du. Hadratal muhtaramin wal mukarramin, para bapak kiai, ibu nyai, para alim, para ulama, para masyayikh, para asatid, para ustadzah ingkang pangapunten boten kawula sebataken asma karimipun setunggal boko setunggal, ananging ingkang tansah kula cadhong donga lan barokah ilmunipun ingkang estu-estu kawula taati telah kawula ta'zimi, ingkang tansah kawula hormati sedaya jajaran Forkopimcam ingkang rawuh utawi ingkang mewakili, Bapak Camat, Bapak Kapolsek, Bapak dan Ramil ingkang kawula hormati langkung-langkung panjenenganipun Bapak Kepala Desa dalah sedaya perangkatipun lumeber Babinsa, Babin Kamtibmas, BPD, LPMD ingkang tansah kawula hormati. Dumateng panjenenganipun Kepala Majelis Taklim, pengasuh, penasihat Majelis Taklim Sirajul Ma'arij ingkang tansah kawula taati telah kawula ta'zimi, telah sedaya keluarga besar Majelis Taklim Sirajul Ma'arij ingkang tansah kawula tresnani, telah ingkang tansah kawula banggaaken. Dumateng Bapak Haji Sebu Hajah, calon-calon haji, calon-calon hajah ingkang insyaallah tansah kebak ing barokah. Dumateng grup musik napa namine? HF Buana dari tadi, oh iya, dari Srumbung ingkang tansah kawula tresnani. Para hadirin, kadang juru pandaya swara utawi tukang sound system, ugi seksi dokumentasi, sedaya para youtuber ingkang rawuh, ugi paguyuban para pedagang ingkang tansah kawula tresnani, ketua takmir masjid, ketua takmir musala, pengurus imam masjid lan musala, sedaya kemawon ingkang rawuh kalenggahan wedal siang menika ingkang tansah kawula taati telah kawula ta'zimi, para muslimin muslimat ansor fatayat ingkang tansah mituhu dawuh syariat, lumeberipun sedaya kadang-kadang banser ugi garfa ingkang tansah kawula tresnani, segenap panitia ingkang kawula tresnani, para hadirin. Oh nggih, soalnya nek diparini meja mriki mengki tiwas namung tinggi pajangan tok. Ngapunten ingkang kathah lho kagem panitia, mboten ngira-ngira hormat. Kula paham meja niki diparingi buah, kadang paringi jajan napa khusus kagem ingkang ngisi, khusus kagem napa niku ingkang ngaos, kagem bunyainipun, kagem romo yainipun, kagem ustad-ustadahipun, tapi akhiripun mubazir mung dienggo pajangan tok. Iya nek digawakne mulih ngono lho. Mboten. Namun tinggo pajangan tok, soalnya kan ndak mungkin dong ngaji mosok karo ngemil, mboten pantes. Pramila pangapunten ingkang kathah pun monggo dipun sekecakaken kagem mbak-mbak vokalis kalian napa, kagem musisinipun. Para hadirin, para rawuh, para jamaah ingkang minulya rahimakumullah. Enten ingkang semaur ngeten, lah mboten dindumne jamaahe mawon lho, Mbak, ngoten. Nek vokalise enten jatahe. Engko timbangane kula paringi jenengan sing kenduman mung saithik, liyane ora, engko ndak meri, mendingan rasah kabeh. Pangapunten, pangapunten. Alhamdulillah, kanthi nikmat izin lan ridho saking ngersanipun Allah Subhanahu wa taala, kalenggahan wedal siang punika alhamdulillah kula panjenengan sedaya saged silaturahim kanthi acara pengajian akbar dalam rangka haflah at-tasyakur lil ikhtitam MTA Majelis Ta'lim Sirajul Ma'arij. Alhamdulillah, kalenggahan wedal siang menika kula panjenengan sedaya saged silaturahim kanthi sehat wal afiat, selamat, rahayu, wilujeng, boten wonten alangan setunggal punapa. Alhamdulillahirabbil alamin. Sholawat lan salam dening Allah mugi tetep kalimpahaken dumateng junjungan kita ingkang minulya ing jagat saha minangka panutan umat, panjenenganipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma sholli ala Muhammad. Salat awalu ma yuhasabu bihi abdu yaumal qiyamati salat. Hal yang ditanyakan pertama kali besok di akhirat itu adalah masalah salat. Kanjeng Nabi ngemutaken, ngapunten, kotak amal jangan keliling dulu nggih. Kotak amal jangan keliling dulu. Kanjeng Nabi ngemutaken usikum bis sholati wa ma malakat aimanukum. Niki wasiate Kanjeng Nabi nalikane badhe sedo. Kalih, usikum bis sholati wa ma malakat aimanukum. Peliharalah sholatmu dan peliharalah orang-orang lemah yang ada di sekitarmu. Maksudnya apa? Kita ini membangun hubungan dengan Allah dan membangun hubungan dengan sesama makhluk. Aweh asmara dono, asmara seneng, dono niku weweh, seneng tetulung, termasuk seneng sedekah amal jariah. Niki masjidipun Al Ma'arij niki monggo butuh dana saking kula panjenengan sedaya. Kula jak sedekah amal jariah untuk meneruskan pembangunan atau mungkin untuk kegiatan Masjid Al Ma'arij. Man bana masjidan lillahi ta'ala fid dunya banallahu baitan fil jannah. Sapa wonge gelem ngedekake papan panggonan ngibadah ning alam donya, Allah bakal paring ijol omah dateng ngene swarga. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Sedekah niku sangu mati. Idza mata benu adama inqata amalu illa min salatin sedaqatin jariyatin ilmu yuntafa'u bihi waladun sholihun yad'ulah. Anak Adam mati kabeh ilang kecuali telung perkara: sedekah jariah, ilmu manfaat, anak solih lan solihah ingkang kersa ndongaaken tiyang sepuh. Halo. Halo. Pengen omah swarga napa mboten? Pengen nggih. Kula jak sedekah nggih. Omahe pengen sing biasa napa sing sae? Standar napa VVIP? Ana rupa ya ana rega lho, Besti. Lah, sedekah ki rak saikhlase lho, Mbak. Ngapunten, ini yang harus diluruskan. Sedekah ki ora saikhlase pengumuman, tapi dipantaskan. Saikhlase iki asline basane wong cetil lho asline. Sedekah ki dipantesake. Umpamane pancene ora duwe lho, Mbak, Mbak, kula niki malah butuh disedekahi. Nanti kula niki nggih aweh pengen tetulung. Kula niki ya pengen duweni celengan, Mbak, kagem akhirat kula. Kula nggih pengen nyelengin ning gone masjid musala ora ketang sethithik, rata-rata kula niku isone mu ya mau saithik. Kula niku lho sedina mangan ping pisan niku lawuh sambel tok wis alhamdulillah. Kadang-kadang poso, Mbak, ngempet wong ora enek sing dimasak. Ora ana sing didang. Saithik niki pantes. Ora pantes niku nalikane bandane akeh. Sandangane yo apik. Motor mobil yo duwe, HP yo cekel, Android yo terbaru. Wedake yo kandel, lambene yo abang, wonge yo dawa, gelange yo gedhi-gedhi. Kotak amal mubeng kok nyemplung yo 2000. Lho yo lemu nyemplunge mung 1000 2000, kowe iki sugih, rasah cerewet, sedekah ki sak ikhlase. Cetil asline. Ya Allah. Wong kene yo eneng modelan ngono kuwi. Wonge yo teko. Alhamdulillah. Loh, gelem ngaji. Berarti ana niatan memperbaiki diri. Dongakne mulih ngaji terus mari. Marek sapa muni mati? Mari, mari, mari. Ya Allah. Malah mati. Mati cetile. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Amin ya rabbal alamin. As-shadaqatu li tafil bala. Sedekah niku ngedohake saka sing jenenge bala. Yakin nek sedekah niku Allah bakal maringi ijo nikmat ingkang langkung sae. Allahumma. Sebabnya napa? Sedekah wujuding syukur. Sedekah niku ibarate wong mancing. Ketoke sing ditokno niku cilik, tapi entuke gedhe. Sing dadekno wong angel oleh sedekah niku sebabe napa to? Lali karo sing sisa, sing dieling-eling sing ditokno. Padahal sing ditokno ki ora sepira saka sing sik ana. Ngono le getuni ra umum. Mulai ngaji lho nyemplungi 50.000 le getuni. Jathukno, walah, aku mau raro, ternyata ki nyelempet enek 10.000 to. Walah, tiwas tak lebokno 50. Lah ngene iki tak tukokno bakso karo es rak ya ora cukup. Lah malah getuni. Ya Allah, ya Allah pun kula jak sedekah jariah nggih. Wis gak sadadak ngenteni ikhlas, kesuwen pengumuman. Sedekah ki kudu ikhlas, Mbak. Betul, sing apik ki ikhlas. Tapi ikhlas iku gampang napa angel? Angel napa gampang? Lah nek angel apa arep ra sedekah? Sedekah dengan belajar ikhlas. Apa meneh zaman saiki titik-titik konten. Kabeh cekelane HP, menehi kadang-kadang foto, selfie dulu, seret. Update status. Enten apa mboten? Asal boleh, sing ora ngolehi ya sapa? Sedekah itu mau secara sembunyi-sembunyi atau terang-terangan boleh-boleh saja. Lah kan pamer, Mbak, pamer iki urusane sing lakoni karo Gusti Allah. Ojo gampang ngukumi pamer lho. Tahu dari mana kalau dia itu pamer? Kaya iso maca hatine wong. Hati, dalam hati seseorang itu kita nggak ada yang tahu loh. Niku rahasiane Gusti Allah. Tapi kebaikan yang dilakukan tidak ada yang sia-sia. Mesti ono sing napa niku, ada manfaat di balik semuanya itu. Te pamer ke utawa rapati ikhlas ke, tekek ke, pangga tetep ono manfaate. Masjidnya tetep napa niku dadine luwih cepet. Mari ngono apa? Akhirnya ya cepet oleh ngenggoni. Dinggoni gawe jamaah niku lho, sing sedekah ra ketang sethithik, sing sedekah rapati ikhlas, sing sedekah jare niatane pamer, insyaallah selawase kitut entuk ganjarane. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Amin ya rabbal alamin. Engko kula jak sedekah jariah, nek iso ya paling titik ya 5000. 10.000, tambah akeh ya luwih jos. Insyaallah dibarengi kanthi ingkang ikhlas, muga Allah paring ijol kenikmatan yen donya ngantos dumugi ning swarga. Allahumma amin ya rabbal alamin. Empun siap? Empun siap? Duwite didudut, dicungne ning dhuwur ben ketok sing ora nggawa sapa. Ngapunten, panitia satu naik ke panggung nggih. Nggih, panitia setunggal minggah riyen teng panggung. Sing ngejak sing dhuwur iki dadi sing nyemplungi sing dhisik ya sing dhuwur. Nggih, setunggal minggah teng panggung, ngapunten. Bapak Dewan, Bapak Kabakesra tasih pinarak lenggah mboten nggih? Tasih. Tasih. Dateng pundi? Oh, dateng wingking mriki nggih. Caket nggih. Caket, alhamdulillah. Katuran nuwun sewu ke Pak Kabak, Pak Dewan, Pak Lurah, Pak Camat, Pak Polsek, Pak Dan Ramil. Pamong sinten kene ingkang rawuh, monggo katuran tindak teng panggung mriki. Monggo nyontoni nyemplungi kotak amal sareng kalih kula. Masa aku nyontoni dhewe. Monggo sareng-sareng tindak mriki, Bapak, wonten panggung mriki, nyemplungi kothak amal sareng kali kula, nyontoni masyarakat panjenengan, Bapak. Monggo katuran. Injih. Monggo, monggo. Biasane merintah, sakniki mu gantos, ngapunten kula perintah. Ngapunten, mboten teng ngandhap, menawi teng ngandhap mboten ketingal. Pancene niate ben ketok kok. Sebabe ngapunten lho, jaman sakniki niku nglakoni apik, nglakoni elek, padha-padha nyetrum pengumuman. Tumindak elek niku senadyan to ana sing maido, akeh sing alok, tapi sing belani terus sing niru mesti wonten. Melih nglampahi tumindak kesaenan. Ana sing ndak seneng, ana sing maido, tapi sing seneng insyaallah sing nyonto niku ya pirang. Nyetrum, padha nyetrume nggih monggo nyetrumaken kesaenan. Monggo. Monggo, monggo. Oh sampun. Pripun? Oh, anu, sampun kemarin tidak mriki. Dalam? Oh, tasih OTW. Oh, emang sekarang zamannya modern, OTW. Aije, diperantos sekedap nggih, kali persiapan monggo dijujut dicepakno duwite. Oh sampun, aja. Kali ngrantos monggo petugas cari dana, persiapan nggih langsung berpencar kemawon. Petugasipun anu ngapunten, petugas cari dana kothak amal berpencar, weling kula setunggal mungkin nek enten sing dereng nyempluni ditunggoni. Ojo tinggal ngalih. Pokoke entenono nganti sak metune duit. Nah. Terus jenengan pangapunten nek wis niat nyemplungi kok keliwatan kothak amal, petugasnya dipanggil pengumuman. Mbak aku rong rene ngono, aja alhamdulillah keliwatan duitku utuh. Jangan besti. Katuran Bapak. Alhamdulillah. Nggih. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Nggih. Alhamdulillah, matur nuwun. Alhamdulillah, matur nuwun ingkang kathah. Masyaallah. Sampun, lek badhe nambahi nyangoni kula napa? Oh, ngapunten, ngapunten. Matur nuwun ingkang kathah, mugi-mugi dados barokah kesaenan Bapak. Nggih, matur suwun ingkang kathah. Nggih, matur suwun sanget. Nggih. Ngapunten niki nggek-nggekne wong tuwa ya Allah, karisma. Pangapunten mugi-mugi sedaya pinaringan sehat, panjang umur barokah, amanah. Amin Allahumma. Oh, dereng Bapak. Oh, tesih keri-keri Mbak Keri. Oh, alhamdulillah, alhamdulillah. Matur nuwun ingkang kathah Bapak, matur suwun ingkang kathah. Alhamdulillah abang kabeh. Loh, makane kula aturi tindak ning dhuwur iki niatku tujuanku ya ku ning dhuwur iki gak mungkin nyemplungi saithik. Priya sungkan. Monggo petugas cari dana langsung bepencar nggih. Nggih, muga-muga beto kesaenan beto barokah. Sholawat badar mawon, monggo Mbake kersane nggih nyanyi kersane sholawatan. Monggo bareng-bareng. Allahumma sholli ala Muhammad. Ngopi dulu. Nuwun sewu lho nggih. Nggih monggo monggo. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Niku bengoke Sya'ban ingkang nomor setunggal. Kenapa tidak lebih jauh? Mula sing omahe cedhak niku eman-eman nek mboten budal. Sing nomor kalih Sya'ban bengok, ya Allah, kenapa tidak lebih baik? Sya'ban niku keranten griyane tebih saking masjid. Dia menjaga pakaiannya supaya tetap bersih. Dan suci, mula pakaian niki didobeli. Wedine mengke teng dalan kena debu atau mungkin hujan dan lain-lain, wedi najis. Mula klambi niku didobeli, pakaian niku anggene Syakban damel boten siji tok, tapi dobel. Suatu ketika teng tengah dalan Syakban niku kepanggih kalih tiyang pakaiannya basah kuyup, wonge kademen. Akhiripun kalih Syakban niki ditulungi. Klambi sing jaba niki langsung dilepas kalih Syakban, dipun paringaken tengene wong sing kademen niki ndek wau. Padahal yang dipakai adalah baju yang biasa saja, kelambi bekase sing leh gawe, sing digawe kalih Syakban. Bukan pakaian terbaiknya diberikan dateng ngene wong sing kademen iki ndek wau. Niki kalih Gusti Allah didudingake ganjarane. Ganjarane apik niku mon Syakban sing getuni, mula bengok, "Ya Allah, kenapa kok tidak lebih baik?" Padahal ganjaran ki wis apik. Tapi Syakban sing getuni, "Ya Allah, dane yone sing tak wenehi iki klambi sing luwih apik, sing luwih anyar. Lah yo ganjaranku luwih apik, luwih saka ndene iki. Ngerti yo ngono, ngerti yo ngono." Mangkane Kanjeng Nabi ngemutaken kula panjenengan sedaya, berikanlah pemberian hadiah kepada orang lain yang terbaik dari apa yang kita miliki. Iku sing nomor kalih. Sing nomor tiga, Syakban iki bengok, "Ya Allah, kenapa tidak lebih banyak?" Syakban iki piyantune nggih seneng tetulung. Bukan hanya sekedar pakaian, tapi apa saja yang ketika orang membutuhkan dia bisa bantu. Entengan niki Syakban. Salah sawijining dina nalikane Syakban niki sarapan, niki ketekan pengemis sing keluwen. Syakban niku pas sarapan, sarapane roti kali wedang susu. Syakban niki seketika ngertu sinten tiyang jaluk-jaluk wetenge keluwen, roti niki langsung dipara loro. Dipara loro, wedang susu niku nggih dibagi loro, paringaken ning ngene wong sing keluwen iki lho, diparingi pengemis iki ndek wau. Niku kalih Gusti Allah didudingake ganjarane. Wis apik, tapi Sakban sing getuni, "Ya Allah, kok gak kabeh ae? Kok dadak tak paro barang ki nyang apa? Separo wae apike kaya ngene. Dane yo nek tak nehne kabeh. Alah, ya Allah, ya Allah, ngertino apike ganjaran kaya ngene, betapa banyaknya pahala yang kudapatkan, betapa banyaknya kebaikan yang aku dapatkan. Maka kenapa tidak lebih banyak saja, ya Allah, yang kuberikan?" Tuh niki makane getun niku ora nengah ngarep, getun niku manggon ana mburi. Memang dunia itu nggon-nggonane godho. Dunia itu tempat ujian. Alladzi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Allah menciptakan kehidupan dan kematian untuk menguji iman kalian. Siapa di antara kalian yang paling baik amal perbuatannya? Kagem nguji imane menungso. Sedangkan dunia ini banyak godaan. Wa mal hayatud dunya illa mataul ghurur. Dunia itu kesenangan yang memperdayakan. Iso ndadekno menungso niku leno. Makanya dhewe niki butuh gondelan. Gondelane sinten? Manut dateng Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam lumantar para ulama lan para kiai. Al ulama warasatul anbiya. Para ulama lan para kiai warise para nabi. Manut dawuh para ulama, para kiai sing bener, insyaallah uripe awake dhewe niki bakal manggih kesaenan donya, selamat ngantos benjang dugi ing swarga. Allahumma. Etan kali kulon kali, etan kali kulon kali, tengah-tengah tanduran pari, saiki ngaji, sesuk yo ngaji, ayo manut dawuh. Ih, ngono lho. Dijawab ki dadi ya dicengkokno. Ih. Ayo manut dawuh kiai. Etan kali kulon kali, etan kali tengah-tengah. Pari saiki ngaji. Hayo no dawuh. Wes ini wes pisan ae. Ayo manut dawuh. Allahumma sholli ala Muhammad. Perbanyak amal ibadah. Bismillahirrahmanirrahim. Wasari'u ila maghfiratin min rabbikum wa jannatin 'arduha as-samawati wal ard u'iddat lil muttaqin. Dan bersegeralah kamu melakukan amal kebaikan untuk mendapatkan ampunan dari Allah dan mendapatkan surga yang luasnya seluas langit dan bumi yang dipersiapkan bagi orang-orang yang bertakwa. Enggal-enggalo sira nglampahi amal kesaenan supaya entuk pangapurane Gusti Allah lan entuk swarga sing ombone kaya dene langit lan bumi kang disiapake kanggo wong sing takwa. Mungguwing Allah mulya niku ora krana bandane, pangkate, derajate. Ora krana rupane, tapi krana iman takwane, ati ingkang sae. Urip nang alam donya nglampahi kesaenan. Ya manut perintah Gusti Allah, ya apik marang sepadha padane, apik marang makhluke Gusti. Makhluke Gusti Allah niku mboten namung menungso tok. Wujuding kewan niku ya makhluke Gusti Allah. Bumi niki ya makhluke Gusti Allah. Tapi ternyata manusia zaman sekarang niku kathah sing padha serakah. Apik niku kadang-kadang apik namung ning awake dhewe tok. Apik ning awake dhewe niku mawon mung urusan donya. Ora perkara urusan akhirat. Padahal Kanjeng Nabi leh ngemutaken apa? I'mal li dunyaka ka'annaka ta'ishu abada wa'mal li akhiratika ka'annaka tamutu ghada. Bekerjalah untuk duniamu seakan-akan kau hidup selamanya, beramal untuk akhiratmu seakan-akan esok hari engkau tiada. Gawe sira kaya-kaya urip selawase, ngamal sira kaya-kaya mengko bakale mati. Wong zaman sakniki niku apik nang awake dhewe, tapi kadang-kadang ndak kerasa ya zalim nang awake dhewe. Lho, nang awake dhewe kok zalim ki piye to, Mbak? Ngakune agamane Islam ndak salat niku jenenge asline zalim nang awake dhewe. Dadi wong kang sombong, dadi wong kang angkuh niku janjane ya zalim nang awake dhewe. Pancene pengene seneng, tapi hanya kenikmatan sesaat. Nek ngantos sekarat ora tobat niku bakal rugi, besok bakal pikantuk laknat. In ahsantum ahsantum li anfusikum wa in asatum falaha. Jika kamu berbuat baik, kebaikan untuk dirimu sendiri. Jika kamu berbuat jahat, kamu sendiri yang akan merasakan akibatnya. Dadi apik olone tumindak niku besok sing ngrasakne hasile yo awak-awake dhewe. Wong cetil, wong medhit ki karepe tujuane kanggone dheke apik ben ndang cepet sugih. Direwangi nganakne duit, bandane ben ndang mlumpuk. Direwangi ndak salat barang, waktu adalah uang. Karepe niku napa? Ben ndang cepet sugih, donyane ben penak, tuwek tinggal menikmati karepe. Karepe, tapi ndak sadar sebetulnya dia zalim. Ngapunten lho, umur niku dudu awake dhewe sing ngatur, wong umur niku sing ngatur Gusti. Tujuannya apik, tapi ngapunten, kita yang berencana, Allah yang menentukan. Rencanane awake dhewe apik, tapi nek kali Gusti Allah gak disetujoni. Kadung napa niku nalikane sik sehat, kerja semo nganti direwangi ninggalke ngibadah ben cepet melumpuk, wedi tabungan kalong, direwangi cetil gak gelem ngetokno zakat, gak gelem sedekah, karepe tuwa tinggal menikmati, ternyata urung tuwek wis kedisikan. Nah, kadung ra salat, kadung medhit, kadung sombong. Ya Allah, apa yang akan kita pertanggungjawabkan di hadapan Gusti Allah? Akhirnya ya rugi awake dhewe. Wong sombong aweh pengen dihormati demi mendapatkan kedudukan ben diajeni, tapi zalim kepada diri sendiri ora sadar. Pengumuman sombong itu menghancurkan. Contoh sakniki, ngapunten. Penjenengan sujud niku biasanya pinten menit? Kula nyuwun pirsa. Kira-kira jenengan nek sujud ngeten pinten menit? Nek kula karisma jujur-jujuran, kadang sak menit ra tekan. Aku jujur ah. Enggak apa ditutupi. Jenengan sujudnya kinten-kinten pinten menit? Malah 2 detik lho. 2 detik. Ya Allah, ya Allah. Alah, jangankan kok sak menit, 2 menit to, Mbak, Mbak. Wong trawehan kuwi imame sujud kesuwen ngene sesuke langsung golek masjid liya. Niki Mediun, mbuh nek kene ra roh aku. Oh, sami mawon, ya Allah, bolo. Lho, piye iki? Ya Allah. Ngapunten, dengan sedaya iki ndak suwe. Ora suwe, ora suwe. Kecuali tengene Mekah Madinah umpamane sujud suwe ndak kroso. Karena apa? Ketika kita haji utawa umroh, kita memang fokus ibadah. Mau ngenteni waktu sholat ngono tok. Donya urusan penggawean tinggal kabeh. Lah nek nang kene yang apa dhewe iki salate kok buru-buru, mergo ya diburu penggawean. Mula mergo ning kono gak diburu penggawean wis karuane wis ijen no. Nggih mboten? Wis ijen, aku wis katene umroh, aku katene ibadah haji. Kan wis genah karuane ra bakalan ana sing gak ganggu. Maka fokus sujud suwe yo aman. Tenang ngono ndak krasa, malah pengine sing suwi ngono. Tapi nek nang kene lah suwi ngedumel ae malah gak kusuk akhire. Wedi selak ngentut, wedi sing Ternyata sujude kula jenengan sedaya niki ndak ana apa-apane dibandingno kali sujude iblis, pengumuman. Lho, iblis ki apa ya sujud lho, Mbak? Iblis ki sujud. Saelek-eleke iblis niku tau manggon ning swarga. Saapik-apike dhewe dadi menungsa rong tau ngidek swarga. Mangkane jok sombong. Jangankan kok ngidek swarga, roh lawange urung tau kok. Iblis mantan penghuni surga. Berarti kan alumni. Alumni berarti wis tau ning swarga. Iblis itu sujudnya 80.000 tahun ukuran akhirat. Suwi sujude iblis. Kula jenengan sedaya niki umpamane haji umroh ngoten tawaf. Umpamane tawaf iki cedhek karo Ka'bah ya ndak suwe. Paling ya rada adoh ngono iki ora ana sak jam lah yakin. Utawa maksimal paling banter sak jam. Iblis itu tawafnya 14.000 tahun ukuran akhirat. Suwi nang swarga niku mawon diusir kalih Gusti Allah. Gara-garanya apa? Kesombongannya. Maka sombong itu membunuh kita. Saake-ake dosa. Mula dadi menungsa niku pangapunten, jangan mudah menghakimi dosanya, kesalahannya orang lain seolah-olah dia pasti ahli neraka dan jangan merasa bangga dengan sujud kita. Ojo bangga karo salate, ngibadahi, sedekahe awake dhewe seolah-olah awake dhewe iki mesti mlebu swarga luweh dhisik dhewe. Halo? Halo? Sebanyak apapun dosa bisa terhapus dengan taubatan nasuha. Tapi sebanyak apapun pahala itu bisa hangus hanya gara-gara sebuah kesombongan. Iblis sombong diusir. Hai dhewe sombong gak sadar, cita-cita pengen swarga. Ya Allah. Lah menungso zaman sakniki niku kathah sing sombong. Ngelakoni mungkar maksiat niku ndodro, dielekno ora kena, malah dipamerno. Pamer nglakoni dosa menungso zaman sakniki ora namung teng tangga. Sak donya dipameri. Lewat media sosial niku. Perzinahan, perdebatan, pertikaian, pertengkaran. Ngoten niku zaman sakniki malah dipamerne teng ngene media sosial. Nek dielekne angel ora karo-karuan, malah genti maido. Cerewet kayak kiai ya. Sok suci lo, kayak lo nggak punya dosa aja. Nggak usah ngurusi hidup gue. Dosa gue dewe yang tanggung. Ya Allah, kandhani apik ngono mlebu kuping tengen metu kuping kiwa. Jak ngaji ngono abote ra karu-karuan. Ayo pengajian yo. Yo, dal. Males. Ngantuk paling yo ngono kae. Delok YouTube e padha ae. Ngono. Tapi umpamane jak maksiat ngono ya mau ngangkat. Jak ngaji terus ngantuk ae. Wis men to. Jajal umpamane kok jak dangdutan campur sari utawa apa wae wis ben-benan mbok 3 jam mbok setengah wengi to buwetak melek. Kok wis tanduk lho ngono. Ngono iki dieling-elingno angele ra karu-karuan. Ayo wis tuwek tobat. Leh mendem omben dimareni. Lho kowe iki kleru. Aku iki manut kiai. Urip nang donya jare mampir ngombe, makane aku omben. Ra cetha. Ora, aku mau ngelek-elek ya sadurunge mati, tiwas ning jero kubur disiksa karo malaikat, njaluk ngapura ya wis telat. Kaya roh akhirate kok tau mati. Mau ngono iki piye? Sing cah nom-nome dilekno ya ora kena. Eh, wi lanang wadon rong rabi aja mojo ae. Setane akeh, ditenono lho ku nek meteng. Ngono malah nyauri yo, meteng yo ben. Lho nantang iki piye? Meteng yo ben weteng-wetengku dhewe anak tak ragati dhewe kok kowe sing cerewet. Ngono. Lho bener sing maksiat kono. Sing nglakoni mendem zina kono, sing ngomben kono, sing nglakoni molimo kono, tapi leh maksiat ning bumine Gusti Allah, nalikane Gusti Allah murka nekakne musibah bencana, apunten, sing kena imbase niku ora namung sing tukang maksiat tok, tapi sing taat barang yo kenean. Umpamane wong sak desa pundi mriki? Sabrang. Wong sak Sabrang bareng-bareng numpak kapal. Nalikane teko tengah-tengah segara ana wong siji tok mbolongi kapal. Kapal kok dibolong. Kapal dibolong banyune mlebu ning kapal, kapale kerem. Nun sewu, nek kapale kerem, kira-kira sing kelelep wong sitok tok sing bodho niku ndewa napa kabeh wong sak seberang sing mlebu kapal? Kabeh to ya. Donya nggih ngaten. Makane Gusti Allah ngemutaken bismillahirrahmanirrahim. Walau ahlal qura amanu wattaqau la fatahna alaihim barakatim minas samai wal ard walakin kadzabu fakhadnahum bima kanu yaksibun. Jika sekiranya penduduk negeri itu beriman dan bertakwa kepada kami, kepada Allah, maka akan kami limpahkan kepada mereka berkah dari langit dan bumi. Tetapi mereka mendustakan ayat kami sehingga kami siksa mereka disebab oleh perbuatan mereka itu. Lamun penduduk negeri kuwi gelem yakin lan manut karo apa sing dadi perintahku, mula ingsun bakal aweh marang dheweke berkah saka langit lan bumi. Ning sanyata menungsa padha cidra karo apa sing dadi perintahku, mula ingsun siksa dheweke krana polahe dhewe dhewe. Coba kawan dengar apa jawabnya ketika dia kutanya mengapa bapak ibunya telah lama mati ditelan bencana tanah ini. Sesampainya di laut ku kabarkan semuanya kepada karang, kepada ombak, kepada matahari. Tetapi semua diam, tetapi semua bisu. Tinggal aku sendiri terpaku menatap langit. Barangkali di sana ada jawabnya. Mengapa di tanahku terjadi bencana? Mungkin Tuhan mulai bosan melihat tingkah yang selalu salah dan bangga dengan dosa-dosa, atau alam mulai enggan bersahabat dengan kita. Coba kita bertanya pada rumput yang bergoyang. Oh. Ya Allah, ya Allah, ngapunten. Kados ngoten niku dewa, mungkin Tuhan mulai bosan melihat tingkah kita akeh sing padha sombong. Indonesia niki ngapunten. Islam sing murtad. Niku pirang-pirang. Murtate bukan karena, ngapunten, kristenisasi atau dan lain-lain, mboten. Tapi ya karena polae dulure awake dhewe. Mboten tok asline. Sekarang, ngapunten, terjadi yang namanya niki sing kasus adanya tindak pencabulan kiai nenggone santri kathah. Nggih napa mboten? Nganten banyak sekarang tuh keluar aliran-aliran yang sesat. Ijolan bojo, ngono kuwi. Gentenan. Ya Allah. Kados ngoten niku. Mula anane wong murtad tuh kadang-kadang bukan perkara urusan perut tok. Ora perkara ekonomi tok. Tapi bisa jadi kadang-kadang pemuka agamanya sing kudune dadi panutan, tapi malah ora iso dadi tuntunan. Ini perkara sing Allah malah tumindak kemaksiatan. Zaman saniki dupeh gelare. Amut iki ora ngelokno ora kok gething nunggone kiai ini, orang jenenge para ulama, para kiai niku kudu ae dhewe dadi santri harus menjadi garda terdepannya para ulama lan para kiai, nggih mboten? Tapi zaman saniki niku kiai sing melenceng ya pirang-pirang lho, ngapunten. Alah. Sing terjadi tindak pencabulan ngono kuwi. Peh gelare kiai, peh gelare Gus, peh gelare ning, peh jare turunane Kanjeng Nabi, terus menormalisasi perbuatan sing nerak aturaning agama. Ini yang menjadi akhirnya banyak wong Islam murtad ya ngono kuwi. Kula ngapunten, iki donya wis kahanane ra karuan, ya Allah. Hati-hati jroning suka kelawan suka kudu eling lan waspada. Dadi wong sing manfaat kagem tiyang kathah. Maksudnya kalau kita ini merasa urung iso menehi manfaat, paling tidak ojo sok seneng ngelarani atine wong liya. Watawassabil haqqi watawassobis sabr. Nasihat menasihati supaya mentaati kebenaran, nasihat menasihati supaya tetap pada kesabaran. Seneng tetulung, ngibadahe maring Gusti Allah aja nganti dilalekake lima wektune, ditambahi rawatibe, salat duhane, bengi tahajud nek siap melek ngoten. Aja jelalah karo Gusti wis diundang, wis melek, lah kok pipis tok mapan turu neh. Sepram donga insyaallah kathah diijabahi karo Gusti Allah. Ketika sepertiga malam Allah paring kenikmatan, mangkane meleo, aja turu sore kaki khana dewa nganglang jagat nyangking bokor kencanane. Isine donga tetulas sandang kelawan pangan. Ya iku bagianipun wong melek sabar narima. Terima kasih. Ibadah manembah dateng Gusti Allah. Kuncine urip niku syukur lan uga sabar. Ungdur ala asfala minkum wala tangdur ala fauqakum. Lihat yang di bawah kamu, jangan melihat yang ada di atas kamu. Kita ini tujuane no donya pengen bahagia. Nggih napa mboten? Cirine wong bahagia niku enten papat. Ciri-ciri orang yang bahagia itu ada empat. Napa? Satu, tidak melupakan kesalahan yang sudah kita lakukan. Sing kepindo, melupakan kebaikan yang sudah dilakukan. Sing ketelu, urusan donya dingkluk, sing kepapat urusan akhirat ndangak. Niki ciri-ciri wong bahagia. Pertama, nggih menika melupakan Jangan sekali-kali ora lali gitu, ora lali karo kesalahan yang sudah kita lakukan. Maksudnya nopo? Supaya kita ini bisa nopo? Memperbaiki. Terluweh ngati. Salah dateng ini Gusti Allah dan cepet taubatan nasuha ngati. Napa melih urip marang sepadane menungso, wedi nglarani wong utawa wedi nek wis nyinggung karo wong, tau nglarani wong, eling-eling kesalahane, luwih ngati-ngati supaya aku tidak berbuat kesalahan yang lagi. Mangkane mempererat hubungan persaudaraan, bermasyarakat guyub rukun sing apik, gotong royong. Pengen diajeni ya belajar ngajeni, gak pengen dijiwit aja sok seneng jiwit. Apalagi bermasyarakat niku karakter wong niku dhewe dhewe yo saling menghargai, itu bermasyarakat. Sing kedua napa? Melupakan kebaikan yang sudah kita lakukan. Ora usah dieling-eling. Lu nglakoni apa ora dieling-elingi piye lho, Mbak? Mbak, ngeten. Ora usah ngeling-eling napa tumindak apik sing wis kula panjenengan sedaya lakoni. Apalagi kalau kita hanya berbuat baik mengharapkan ucapan terima kasih. Itu berujung kekecewaan pengumuman. Lah kok ngoten? Nggih, wong kadang-kadang ditulungi ana sing matur nuwun, tapi ya ana sing gak njawa matur nuwun. Kadang-kadang diwenehi ati malah ngrogoh rempelek. Iya, ngoten niku. Makanya nggak usah mengingat kebaikan yang sudah kita lakukan. Kita berbuat baik itu bukan untuk menyenangkan orang orang lain. Kadang awake dhewe nglakoni apik niku mau urung karuan mesti kabeh iso nampani apik kok. Kita ini nggak bisa memaksa semua orang untuk suka kepada kita. Walaupun kita sudah berbuat baik kepadanya. Ora iso. Maksa wong liya kudu apik karo awake dhewe, maksa wong liya kudu setuju kali awake dhewe niku mboten saged, sebab wong niku duweni karep dhewe dhewe. Tapi kita bisa memaksa diri kita untuk tidak membenci orang lain. Sebab setiap perbuatan besok ana pertanggungjawabane. Sing dadi pitakonan besok niku bukan bagaimana perlakuan orang lain terhadap kita, tapi bagaimana perlakuan kita terhadap orang lain. Niki lho makane perlu nih urip ngati ngati. Dhewe nglakoni apik niku mergo krana manut perintahe Gusti Allah. Monggo sing biji Gusti Allah. Nek dhewe gawe seneng karo Gusti Allah, insyaallah donyane awake dhewe bakal digawe seneng kali Gusti Allah. Amin Allahumma. Sing nomor 3 cirine wong bahagia napa? Urusan donya dingkluk. Undzur ala asfala minkum wala tandzur ala fauqakum. Lihat yang di bawah kamu, jangan melihat yang ada di atas kamu. Piro-piro nikmat rezeki saka Gusti Allah disyukuri, alhamdulillah. Ayem niku manggone nang ati. Syukur. Tapi nek gak nerimo ing pandum, niku sing dadekno urip gelisah wae. Mergo sing disawang rezekine wong wong liya. Enten boten? Wis diparingi kenikmatan, wis sugih barang sik gak trimo wae. Lho aku yo gak trimo, Mbak, yo nyambut gawe yo terus. Lho, perkarane mboten ngeten. Kadang-kadang wong niku ngoyo tapi ngoyo woro. Niki lho sing ndak kena ki ngoyo woro, menghalalkan berbagai macam cara. Jual, mbok sepatu, mbok sandal, mbok plastik, mbok terpal, mbok guling, mbok bantal, mbok kodhok, mbok kadal. Mbok watu, mbok aspal, pokoke ra konangan kolu diuntal, mulane nyengkal, so nek mati yo kiyal-kiyal. Alhamdulillah. Ya Allah, ini lho, mergo sing disawang rezekine wong liya. Ingin mendapatkan yang lebih dari yang sudah dia dapatkan kena. Tapi ngapunten, dengan cara yang benar, sing halal sesuai aturane Gusti Allah. Tapi zaman saiki orang ngono kok, menghalalkan berbagai macam cara, ora peduli rakyatnya akhirnya sing dadi korbane. Sumatera niku, Aceh niku banjir bandang niku asline nopo? Ya salah satu penyebabnya adalah karena hasil keserakahan menungso pengumuman. Banjir ora trimo banyu tok. Kayu glondongan sakmono mbiyane. Ya Allah. Niku hanya untuk kepentingan-kepentingan segelintir-gelintir orang niku. Leres sama mboten? Besok abot tanggung jawab di hadapan Allah Subhanahu wa Taala. Mati niku sawah ombo ra digawa, omah gedhong mati ra digendong. Ya Allah. Wong bojo ayu e bejane sing nemu. Ya Allah, golek donya kok ora peduli haram halal. Wong niku ngapunten lho, syukur, syukuri apa yang ada, hidup adalah tetap jalani hidup, melakukan baik, mengukur keinginan dengan kemampuan, rasa kegedean gengsi, bunuh diri pengumuman. Nggih. Tanggane toko gelang wis meriang. Tanggane nekakne kulkas awake langsung adem panas. Tanggane toko mobil jondil. Tanggane numpak Alphard lah darah tinggine kumat lah. Tapi mediyo. Nek tiang mriki insyaallah oh padha. Kaya ngono kuwi. Tanggane bangun omah dhewe wis gelisah. Pengen saingan kae rehab, aku ya kudu rehab. Nah, akhirnya golek utangan turut bank, kredit. Padha karo bunuh. Urip ki sawang sinawang, ya Allah. Sugih melarat, rakyat pejabat sama. Ya tahu seneng, tahu susah, tahu nangis, tahu guyu, dan semuanya punya masalahnya masing masing. Rasah bandingne uripe dhewe karo uripe wong liya, rasah bandingne nasibe dhewe karo nasibe wong, rasah bandingne mbok nyone awake dhewe anu mbok nyone wong. Kalau Mas delokan dadi wong lanang iki kaya ngono kae lho. Lihatlah dia, lelaki idaman. Ke istrinya kemana-mana pergi gandengan, memberikan kejutan, ih, romantis. Awakmu ngono kuwi ora iso, Mas, ning aku. Jaremu dhisik cinta karo aku. Bareng sing diomong mesra roro pegatan. Lah ngono kuwi. Bar kuwi ngomong ning nggone bojone, elek-elek sampean sing penting setia ning aku ya, Mas. Oh alah, rumah tangga niku ngapunten nalikane gegeran ketika posisi di bawah niku kembang mawar kembang kenongo, mawar maneka warna cobane, kenongo kelingono kenangan nalikane jaman seran ki lumrah. Tapi ojo terus-terusan salah ndangon njaluk ngapura, nek dijaluki ngapura ya rasa gengsinan, cepatlah untuk memaafkan. Ngoten lho, Besti. Ibaratnya gelas kena bentik ojo nganti pecah. Ridhonya istri terletak kepada suaminya. Wong wedok iki golek napa swarga gampange ra umum. Taat dhateng Gusti Allah, lima wektune wajib dilakoni, poso wajib dilakoni, menjaga kehormatan diri, kehormatannya suami, taat kepada suami selama suami ra ngongkon maksiat. Besok nang akhirat kari milih mlebu swarga lewat lawang ngendi mawon. Amin Allahumma. Suami memuliakan istrinya, insya Allah penjenengan dalan rezeki dibuka kali Gusti Allah, Pak. Amin Allahumma. Amin ya robbal. Pak, ngapunten, jangan harap jenengan dadi wong lanang diajeni karo wong wedok. Jangan harap punya cita-cita istri yang taat kalau jenengan jadi suami nggak bisa jadi teladan yang baik untuk istri. Ih, keplok-keplok ngopo tujuan? Apa maksudnya? Oh, bahagia. Batene jenenge betul. Ar-rijalu qawwamuna 'ala nisa. Laki-laki itu pemimpin wanita, maka harus bisa jadi contoh, Pak. Jangan menekan istri menjadi istri yang sempurna sedangkan penjenengan aja belum jadi suami yang sempurna. Jangan menuntut kesempurnaan dari pasangan kita karena kita sendiri pasti tidak akan mencapai kesempurnaan. Sempurna nang donya ora ono. Sitok-tok rokok, Pak, enggak ada yang lain. Rasa geger. Rumah tangga itu bukan paling tapi saling. Gini apa mboten? Saling melengkapi gitu loh. Pak, muliakan istrinya, bahagiakan. Ojo cetil, Pak. Kun, menan. Wis to, Pak, ngalah, Pak, yakin kuwi. Kok lemes kabeh ngomong. Ngapunten, pancene ngeten, nuwun sewu, Pak. Takdirnya suami itu seperti kapal, Pak. Kapal di tengah-tengah lautan. Lah, wanita itu ombaknya, Pak. Wong wedok iki takdire koyo segara, Pak. Gak tentu, kadang tenang, kadang-kadang ya ombake gede barang. Lah, piyantun kakung iki takdire dadi kapal, manuta, Pak, wis. Aja mbok lawan, munting, Pak, tenan. Aja dilawan aruse, bahaya. Karena perempuan itu, ngapunten, nek wong wadon, kalau perempuan itu kan, kalau perempuan-perempuan banyak itu sebutannya Anissa. Kayak kados niki sing rawuh ini Anissa. Anissa itu perempuan-perempuan. Kalau perempuan satu belum menikah itu namanya mar'atun. Kalau perempuan satu sudah menikah itu namanya imro'atun. Mar'ah itu perempuan. Lah, basane tulisane padha kalih mir'ah, mung beda harokat. Mar'ah itu perempuan, mir'ah itu cermin, kaca, Pak. Ternyata wanita nggak lepas dari kaca, Pak. Senengane ngoco. Dandan yo ngoco, nggih klambi ngoco. Wis ngomo takok ning gone bojo wis dijawab cetha. "Mas, patut ora, Mas? Aku wis ayu ora?" "Wis, sayangku." Ayu pol. Ngono sik gak terima kok, panggah ngoco. Medun ko mobil, medun ko motor, sing digoleki kaca. Wis rapi lho, arep mara ning gone tujuan, liwat omahe wong sing kacane gedhe, ya sempat ngilo kok piye. Itu perempuan nggak bisa lepas dari cermin, nggak bisa lepas kok kaca. Mar'ah itu berasal dari kata muru'ah, keindahan. Mula wanita itu senengane dandan, kerapian, karena perempuan suka keindahan. Senengane nyandang, Pak. Belum tentu untuk menarik perhatian lawan jenis, belum tentu. Kadang-kadang hanya untuk memuaskan dirinya sendiri. Karena suka keindahan, itu perempuan. Mar'ah itu berasal dari muru'ah, bisa jadi hati, perasaan yang dalam. Wong wedok niku baperan, Pak. Karena apa? Informasi itu diterima dengan perasaan hati, Pak. Jarang menggunakan akal, Pak. Beda kalau laki-laki menggunakan akal. Nggih, diterima logika. Apa meneh informasi gak bener, halah halah wis gak ditampa blas, lali. Ketekan anyar lali karo sing kawak. Itu laki-laki. Beda kalau perempuan, hatinya lembut, Pak. Menggunakan perasaan, blok gampang nangis, hatinya mudah tersentuh. Maka kata Abang Ari Lasso, laki-laki diingatkan, sentuhlah ia tepat di hatinya, maka dia akan jadi milikmu selamanya. Hati, Pak. Seneng na, Pak. Seperti cermin, begitu wis pecah, didadekno siji saged, tapi tidak memantulkan bayangan yang sama. Beda, Pak, tenan. Perempuan itu lembut, mudah memaafkan, tapi sulit untuk melupakan. Nyapa keplok-keplok. Sing rukun, kembang mawar kembang kenongo, mawar maneka warna cobane, kenongo kelingono kenangan nalikane jaman ngelingono mbiyen manten anyar kaya ya ora petuk sedeloke goleki. Kangene ra umum. Rindunya hati lho ya. Padamu kasih, rindunya hatiku sudah tak tahan, aku cinta kepadamu, bersemilah dalam hatiku, oh kasihku, oh sayangku, तेरे लिए हम है जिए होठों को सिए दिल में मगर चलते रहे चाहते के दिए, तेरे लिए, तेरे लिए। Rumah tangga kok rukun, insyaallah golek rezeki gampang, mergo Gusti Allah seneng karo wong kang rukun. Allahumma amin. Mengke wong wedok kok nesu, Pak, ngalah, Pak. Kanjeng Nabi niku ngeten, janjeni wong sing menghindari perdebatan yaitu rumah di pinggiran surga. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Maka melihat ke bawah, piro-piro nikmati Gusti Allah disyukuri, lasam bandine karo liyane. Di sak susah-susah awake dhewe masih banyak yang lebih susah daripada awake dhewe. Piro-piro disyukuri. Iso urip niku alhamdulillah. Perkara akhirat niku ndangak ning dhuwur. Meri niku aja karo wong sing donyane diparingi luweh karo Gusti Allah. Amafula Rama Yai Thoifur Mawardi Purworejo ndawuhaken kados mekaten. Meri aja karo wong sing diparingi keluwihan donyane karo Gusti Allah. Tapi meri niku karo wong kang istiqomah. Sebabe napa? Meri kok perkara urusan donya sing diparingi luweh. Allah itu bisa memberikan kelebihan kenikmatan dunia kepada siapa saja tanpa pandang bulu. Ra peduli kuwe wong taat apa ahli maksiat, wong mukmin apa wong kafir, bisa saja Allah berikan. Tapi belum tentu ini jadi kenikmatan, jadi keberkahan. Bisa jadi istidraj, jebakan saka Gusti Allah. Ya Allah, naudzubillah. Tapi merio karo wong kang istiqomah, mergo istiqomah hanya Allah berikan kepada orang-orang yang beriman. Muga-muga ingkang rawuh niki sedaya wong sing pikantuk kebahagiaan no donya, nuwuhaken seneng besok datang akhirat. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Ayo istiqomah urip nang alam donya, nglampahi kesaenan, apik tengene Gusti Allah, yo apik marang sepadaning makhluke Gusti. Rumuse ngapunten, jenengan kira-kira nek badhe nyekel pitik sing dicekel babone napa anake? Anake napa babone? Babone. Ngopo kok babone? Sebab nek sing dicekel babone anake kitut, tapi nek sing dicekel anake babone radung. Ae dhewe kok namung fokus donya tok, apa meneh goleke donya niki meninggalkan yang memiliki dunia, niki bakalan susah. Tapi kalau kita ini sing dicekel sing gawe seneng sing duweni donya, mula donyane awake dhewe bakal digawe seneng kalian sing duweni donya. Sinten? Gusti Allah. Ketika kita menikmati dunia, ingatlah hidup sesuai aturan sing duwe donya, memprioritaskan Allah, maka dunia akhirat kita juga akan diprioritaskan Allah Subhanahu wa taala. Amin Allahumma. Amin ya rabbal alamin. Majelis taklim ingkang istiqomah, nawiru manazilakum bis sholati wa qiraatil Quran. Sinarilah rumahmu dengan sholat dan juga membaca Al-Qur'an. Jadi tiang sepuh, kita ini punya peran penting, bukan hanya sebagai seorang anak saja dari orang tua kita, tapi peran sebagai orang tua terhadap anak-anak kita. Jangan hanya sekedar menuntut anak kudu dadi bocah solih solihah, kita harus menuntut diri kita supaya dadi wong tua ingkang solih lan solihah. Sebab anak niku niru, ngiblat pola tingkahe tiang sepuh. Mula tirakate wong tua nggih menika sakliyane tirakat poso, tirakat sedekah, nggih tirakat ati. Dadi wong tua atine resik, aja duweni sifat iri, dengki, srei, sombong, takabur, riak, medhit, jahil, metakil. Ditiru kalih anak. Nggih mboten? Putrane monggo titipaken dhateng ngene pondok pesantren, dateng madrasah, dateng diniyah, dateng ngene TPQ, ben dadi santri, besok ben tetep dadi umate Kanjeng Nabi. Amin Allahumma. Amin ya rabbal alamin. Dongane tiyang sepuh niku luwih mandi timbangane dongane kiai. Pangapunten. Nuwun sewu. Jenengan gawene njaluk banyu nang ngone para kiai, dateng ngene para habaib, dateng ngene para ulama, janjane banyu niki ora bisa ngluwi, ora bakal nandingi dongane wong tua dateng ngene kang putra. Tanpa hijab diijabahi kali Gusti Allah. Mula dongane sing apik kagem kang putra, insyaallah Allah ridho. Allahumma. Kula ngemutaken dateng sedaya para santri ingkang napa mondok dan sebagainya, napa dateng TPQ, napa dateng diniyah, ngalap barokah kiai kena, ngalap barokah ulama harus, tapi pangapunten kudu cerdas. Aja krana ngalap barokah kiai dicabuli menengae. Itu jenenge napa? Ora takzim tapi bodoh pengumuman. Nggih napa mboten? Takzim ki ya takzim, hormat ya hormat kali ulama lan para kiai wajib, tapi jangan bodoh. Kalau terjadi tindak pelecehan seksual kuwi aja meneng ae. Lho, ndemek ora mahrame wae keliru, apa meneh sampai terjadi tindak pencabulan. Santri kudu cerdas. Muga-muga anak turun kula panjenengan sedaya sholih lan sholihah, istiqomah. termasuk tiyang sepuhipun istiqomah keluargane, rumah tanggane pinayungan rahmatipun Allah Subhanahu wa taala. Amin Allahumma amin. Demen kalian Al-Qur'an, muga-muga entuk barokahi Al-Qur'anul Karim, mugi-mugi pikantuk syafaatul Nabi lan syafaatul Qur'an, syafaatul Nabi syafaat Kanjeng Nabi teng yaumul qiyamah, syafaatul Qur'an syafaat nang jero kubur supaya ora disiksa. Allahumma hadirin rahimakumullah. Pangapunten ingkang kathah, niki Karisma ngaji mripate sik rada perjeh-perjeh. Anu, rada ngantuk kula. Ngantuke niki anu, ngapunten, rada kena pengaruh obat. Kula raos radi mboten sekeca badan, radi watuk pilek nggih. Kula ndek wau ngombe obat. Tak kira ya tahes koyo biasane ngono ya. Lah niki ndek kok watuk ra iso melek. Nyuwun pangapunten ingkang kathah nggih. Pangapunten, wis ben napa niku ben melek pun monggo selawatan rumiyin mawon nggih. Selawatan rumiyin mahabbah dhateng panjenenganipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Innallaha wa malaikatahu yusholluna ala nabi ya ayyuhalladzina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Gusti Allah lan para malaikat kemawon mau selawat kunjuk panjenenganipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Napa malih kula jenengan sedaya umate Kanjeng Nabi. Wujud tresno monggo sesarengan sami maos sholawat. Mugi-mugi barokah sholawat acara wedal menika dados manfaah lan barokah. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Amin ya rabbal alamin. Ibu, Pak, panjenengan nggih remen anggenipun maos sholawat nggih? Alhamdulillah. Diistiqomai ora ketang sedina sewengi niku ping 10. Sholawat sing cekak ritak ora apa-apa, sholawat Jibril ora masalah. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad. Mboten napa-napa. Lah kok saithik men lho, Mbak, ping 10 tok. Lho, sing apik ki ya ditambahi. Tapi umpamane 10 ritak niku ora masalah. 10 ho tapi ajek istiqomah niku luwih apik timbangane ping 100 utawa ping 1000, 10.000 tapi mung ping pisan tok lae maca bar kuwi blas ora tau. Duh, nggih napa mboten? Soale istiqomah jaga ajeke niku lho sing angel. Lah, kula panjenengan sedaya kok remen anggene maos selawat. Sing pikantuk barokah selawat niku mboten namung sing maos tok. Tapi tiyang sepuhipun sing maca selawat niku nggih pikantuk barokah oleh maca selawat. Dadi umpamane panjenengan kok mau selawat, padahal tiyang sepuhipun panjenengan sampun boten wonten, menika insyaallah tetep pikantuk barokah oleh putrane lae maca sholawat. Menika dipun terangaken wonten ing hadis riwayat Bukhari. Enten setunggal malaikat, malaikat niki saged mirengaken apa wae sing diomongake makhluk sak donya. Tapi fokusnya malaikat niki mirengaken sholawatipun umat Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tapi malaikat niki mboten namung mireng tok, langsung laporan dateng Kanjeng Nabi. Maka malaikat ini selalu berdiri di samping pusaranya Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Anggene laporan kados mekaten. Kanjeng Nabi, menika wonten Fulan bin Fulan. Berarti kalau disebutkan Fulan bin Fulan itu disebutkan si pembaca dan orang tuanya. Membaca sholawat kepadamu dan aku sudah dijamin oleh Allah untuk membalas sholawatnya setiap kali satu sholawat dengan balasan 10 kali sholawat. Duh Kanjeng Nabi, menika wonten Fulan bin Fulan, upama contoh Karisma Yogi Noviana binti Haji Tusiran Abrori. Namine bapak kula. Duh, Mbak, ibuke mboten disebut, Mbak, kok bapake tok. Lah mengke ra ibuke Mary. Lho kan wis sak paket to, Besti. Nggih. Walaupun hanya disebutkan nama bapaknya saja, tapi niki wis sak paket. Wong anane bocah niku krana wonten tiyang sepuhe, nggih napa mboten? Mung bapak yo ngandhet dhewe yo ora iso. Apa meneh ibu-ibu ora ana sponsore yo ora mungkin dadi, wong awake dhewe dudu Siti Maryam. Loh, nggih napa mboten? Lah nggih. Jadi walaupun hanya disebutkan salah satu, tapi niki wis paketan. Dadi tiyang sepuhipun pikantuk barokahi oleh kang putra maos sholawat. Menika wonten fulan bin fulan maos sholawat kunjuk dateng panjenengan, ya Rasulullah, kula sampun dijamin kalian Gusti Allah bales sholawat punika saben sak sholawat walesanipun 10 sholawat. Amin Allahumma, amin Allahumma. Makanya ayo seneng oleh mau sholawat. Oh, niki sholawat nariyah nggih. Nggih, muga-muga Gusti Allah ndugekaken kesaenan, bukaake dalan rezeki, rezeki dari segala penjuru, rezeki napa kemawon ingkang manfaat barokah. Amin Allahumma. Amin ya rabbal alamin. Dipun padosi nadane menawi sampun kepanggih, mangke langsung mlebet kemawon. Allahumma sholli ala Muhammad. Napa? Allahumma sholli salatan kamilatan wa salim salaman tamman ala sayyidina Muhammadin alladhi tanhalu bihil uqadu wa tanfariju bihil kurabu wa tuqada bihil hawaiju wa tunalu bihil raghaibu wa husnul khawatimi wa yustasqal ghamamu biwajhihil karimi wa ala alihi wa sahbihi fi kulli lamahati wa nafasin bi'adadi kulli ma'lum bila. Allahumma ubat-ubat bisa nyandang, bisa liwat, bisa liwat. Allahumma ubat-ubat, muga-muga pinaringan selamat. Allahumma ubat-ubat, muga-muga pinaringan selamat. Sarah salatullah salamullah ala Taha Rasulillah, Rasulillah. Salatullah salamullah ala Yasin Habibillah. Salatullah salamullah ala Yasin Habibillah. Allahumma kitra kitri suke sawah suke pari, suke pari. Allahumma kitra kitri suke bebek suke hambari. Allahumma kitra kitri suke bebek suke hambari. Salatullah salamullah ala Taha Rasulillah, Rasulillah. Salamullah Habibillah. Salamullah Habibillah. Allahumma sehat kabeh, amin. Nggih, dongane apik mok ndomblong. Allahumma sehat kabeh, beras akeh, diamini sik lagi duit. Oh, beras wis durung diamini kok wis geger duit. Kowe nek duwite cepet kok. Beras akeh, duit akeh. Nah, ngono lho. Duit akeh kanggo sangu tindak haji lan ziarah ning Kanjeng Nabi. Muga Allah paring rejeki kathah turah-turah lan amberkahi. Allahumma salatullah salamullah ala Taha Rasulillah, Rasulillah. Salatullah salamullah ala Yasin. Yasin Habibillah. Salatullah salamullah ala Yasin Habibillah. سعدنا في الدنيا، فوزنا في الأخرى، بخديجة الكبرى وفاطمة الزهراء. سعدنا في الدنيا، فوزنا في الأخرى، بخديجة الكبرى وفاطمة الزهراء، بخديجة الكبرى وفاطمة الزهراء. سعدنا في الدنيا، فوزنا في الأخرى، بخديجة الكبرى وفاطمة الزهراء. سعدنا في الدنيا، فوزنا في الأخرى، بخديجة الكبرى وفاطمة الزهراء، بخديجة الكبرى وفاطمة الزهراء. اللهم صل على محمد، اللهم صل على محمد. Hadirin wal hadirat, muslimin muslimat rahimakumullah. Kalenggahan wedal menika kula panjenengan sedaya wajibipun syukur dhateng nikmatipun Allah Subhanahu wa taala, awit tasih pinaringan nikmat sehat lan ugi nikmat sempat, pinaringan nikmat iman Islam. Muga-muga Allah paring tambahin ihsan. Amin Allahumma amin, Allahumma amin, ya rabbal alamin. Kula panjenengan sedaya sampun pirsa niki Indonesia sedang berduka. Di mana-mana banyak terjadi yang namanya musibah dan juga bencana. Lumajang gunungnya mbledos, nggih napa mboten? Tur niki sing parah malih Sumatera Barat, Sumatera Utara, Tamiang, Aceh, insyaallah luar biasa. Banjir bandang, gempa. Niki monggo kita jadikan ikhtibar, bahan pelajaran, muhasabah kagem kula panjenengan sedaya. Urip nang alam donya niku mboten dangu. Kalau satu hari akhirat sama dengan 1000 tahun di dunia, mula ya ramaido janjane urip niku ora suwe. Cara hitungan akhirat ngoten, awake dhewe urip niki ora ana setengah jam. Sak jam wae ora nutuk. Cara setengah jam ngono paling ya punjule saithik. Sebab kalau satu hari ukuran akhirat padha karo 1000 tahun no donya. Dhewe niki umate Kanjeng Nabi mboten enten lho sing umure tekan 1000. Nggih napa mboten? Jangankan kok tekan 1000, Mbak, 100 wae paling punjul titik niku mawon arang-arang. Leres napa mboten? Maka marilah, mumpung masih hidup, manfaatkan waktu hidup ini dengan sebaik mungkin. Nggih, matur suwun. Mboten, kula pancene nyuwun tambahan kopi, tapi kok jembunge gedhe ram ya. Wong sak gelas alit, sak cingkir mawon niku paling ya rantek, malah sak gelas gedhe. Karepe panitia ya alhamdulillah kon melek tenan. Matur nuwun, matur nuwun. Allahumma sholli ala Muhammad. Urip nang alam donya niki mung sedelo, ora suwe. Perkara mati wajib, nggak ada yang tahu kapan kematian kita datang, dengan cara yang apa, bagaimana dan di mana. Niku sedaya rahasiane Gusti Allah. Mumpung urip niki kesempatan kagem kula panjenengan sedaya memanfaatkan waktu hidup dengan sebaik mungkin. Mula perkara wektu, kula panjenengan sedaya menika diemutaken kalian Allah Subhanahu wa taala. Surat Al-Asr, bismillahirrahmanirrahim. Wal 'ashri innal insana lafi khusrin illa alladzina amanu wa 'amilus solihati wa tawasaw. Wa tawashaw bil haqqi wa tawashaw bis sabr. Wal asri, demi masa, demi waktu, kron waktu. Innal insana lafi khusrin, sesungguhnya manusia benar-benar berada dalam kerugian. Sejatine menungso niku bener-bener sakjroning nandang rugi. Illalladzina amanu wa amilus solihati, kecuali orang yang beriman dan melakukan amal soleh, kejaba wong kang iman lan nglakoni amal soleh. Watawassabil haqqi watawassabis sabar, dan nasihat menasihati supaya mentaati kebenaran dan nasihat menasihati supaya tetap pada kesabaran, lan aweh pitutur-pitutur supaya taat marang kebecikan, lan aweh pitutur-pitutur supaya tetap marang ing sabar. Jangan sampai kita menyia-nyiakan waktu, rugi. Ngapunten, nek urip niku mung dinggo leyeh-leyeh tok, males-malesan tok, mikir donya tok, lali urusan akhirat, niku besok sing rugi awak-awake. Padahal getun niku manggone ora nang ngarep kabeh, getun niku manggon wonten mburi. Leres napa mboten? Nggih. Waktu itu tidak akan pernah bisa kembali dan waktu itu tidak bisa kita beli supaya bisa kembali. Jadi waktu yang sudah kita tinggalkan niku ora bakalan iso dibaleni, dituku wong gawe ragat piro wae ya ora bakalan iso balik. Itulah waktu. Waktu kita itu terus berjalan seperti halnya air yang mengalir terus maju. Kita hidup juga demikian. Maka orang cerdas adalah bukan orang yang menciptakan pesawat terbang, menciptakan teknologi yang tercanggih, bukan orang yang bisa menciptakan drone, tapi yang namanya orang cerdas adalah orang yang memanfaatkan kenikmatan dari Allah yang sekarang sebagai sarana menggapai kenikmatan di masa yang akan datang. Kanggo gayuh swargane Gusti. Kagem gayuh swargane Gusti Allah. Dadi donya niki dimanfaataken kanthi sae, memperbanyak amal ibadah. Yo ngaji, nggih nderek majelis taklim, yasinan, napa niku terus yo pengajian, nggih nderek putrane lebetaken dhateng ngene TPQ. Kegiatan napa kemawon ingkang beto manfaat termasuk di dalam bermasyarakat iku guyub rukun sing apik. Khairunas anfa'uhum linnas, sebaik-baik orang yang memberikan manfaat bagi orang lain. Getun niku manggone mburi. Mau sebanyak apapun pahala yang sudah kita kumpulkan niku nalikane mati besok ganjaran dijembreng karo Gusti Allah ora wureng, namung getun tok. Walaupun sudah banyak amal yang kita kumpulkan, panggah getun. Mergane napa? Ngerti saking apike yang namanya balasan ibadah yang baik saking Gusti Allah. Kanjeng Nabi niku punya sahabat namanya Sya'ban. Sya'ban menika piyantune omahe king masjid adoh. Tapi sregep budal jamaah. Mboten damel kendaraan. Tapi napa, melampah. Sya'ban niku omahe adoh. Tapi dia selalu berusaha untuk selalu datang awal waktu ketika sepertiga malam. Perlune nopo? Supaya sakdurunge sholat subuh dia sempat untuk tahajud, sempat untuk iktikaf, sempat untuk merenung. Niki Sya'ban. Jelalah salah sawijining dina nalikane badhe salat subuh berjamaah, Sya'ban niku dereng wonten teng panggone. Kanjeng Nabi heran. Lajeng Kanjeng Nabi nyuwun pirsa, iki Sya'ban kok urung ketok. Panggonane Sya'ban kok sik kosong. Iki Sya'ban pancene urung teko apa pancen ora teko? Dienteni sedelok engkas. Sapa ngerti, mungkin dia ketika mau berangkat atau ketika di tengah perjalanan dia ada halangan, maka membuat dirinya terlambat. Dienteni. Tapi dienteni rodok suwe kok gak teko-teko. Kingko timbangane selak srengenge muncul, selak fajar wis. Ayo sholat subuh jamaah. Kita lanjutkan. Kalau memang ini Syakban ora teko, mari sholat subuh, ayo kita datang ke rumahnya Syakban. Lajeng Kanjeng Nabi mimpin sholat subuh berjamaah. Mantun sholat subuh jamaah, ayo sapa sing ngerti omahe Syakban? Tunjukkan jalannya, kita datang silaturahim ke rumahnya Syakban. Melaku niku ternyata jarake masjid teng griyane Syakban melampah niku luweh saka 2 jam. Lebih dari 2 jam. Lajeng Kanjeng Nabi dugi, dodok-dodok omahe Syakban. Assalamualaikum. Niki asmane Syakban sedaya niku. Assalamualaikum. Dibukane lawang, sing bukane lawang ternyata bojone, garwane Pak Syakban. Syakbane piyambak, tapi Bu Syakban. Lah kan bojone Pak Syakban. Loh, Kanjeng Nabi panjenengan kok wonten mriki? Nggih. Wonten kersa napa ya Rasulullah? Nganten lho, panjenengan napa garwanipun Pak Syakban? Nggih, Kanjeng Nabi. Kula mriki saperlu badhe madosi Pak Syakban. Biasane wong Pak Syakban niku dereng subuh mawon pun dugi. Lah niki ndewa nganti subuhan bar kok mboten dugi. Syakban napa nembe lara, napa nembe enten acara atau keperluan di tempat lain sehingga menyebabkan dia tidak bisa datang untuk sholat berjamaah. Kali garwane dijawab, "Ya Rasulullah, bojo kula Mas Syakban nalikane badhe tindak wonten ing masjid kapundhut dening Gusti Allah. Bojo kula sedo ya Rasulullah. Innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Tapi Kanjeng Nabi, kula niku kok rumaos penasaran." Loh, penasaran enten napa? "Bojo kula niku saderenge sedo niku kok bengok tigang perkawis." "Bengok nopo?" "Sepindah bojo kula niku bengok, 'Ya Allah, kenapa tidak lebih jauh? Nyang ngopo kok ora luwih adoh?' Sing nomor kalih, 'Ya Allah, kenapa tidak lebih baik? Nyang ngopo kok ora luwih apik?' Sing nomor tiga Syakban bengok, 'Ya Allah, kenapa tidak lebih banyak? Kenapa kok kurang kathah to, ya Allah, ya Allah?' Sing nomor setunggal Syakban bengoke kados ngaten, nomor loro bengoke ngono, nomor telu bengoke ngoten." Kali Kanjeng Nabi dijawab, "Ibu, Syakban menika nangopo kok bengok kados mekaten? Sebab nalikane Syakban sakaratul maut kali Gusti Allah didudengake ganjarane sedaya kesaenan ingkang sampun dilampahi nalikane sik urip, nalikane sik sehat. Mangkane Syakban iki bengok kados kala wau. Duh, padahal bojo kula niku nggih sregep jamaah, nggih remen tetulung lho, Kanjeng Nabi." "Lho, lah nggih. Mergo garwane jenengan ki sregep jamaah ya seneng tetulung, mula bengok kados mekaten." "Lho, sebabe napa ya Rasulullah?" "Sebabe ngeten, sepindah. Sakban bengok, 'Ya Allah, kenapa tidak lebih jauh?' Sakban iki saben dinane mangkat salat jamaah. Setiap kaki melangkah, budal nang masjid, sam perlu i'tikaf, sam perlu sholat berjamaah, itu pahalanya dihitung karo Gusti Allah setiap langkahan kakinya. Dosane digugurake dening Gusti Allah. Makanya Syakban ki getuni." "Lah kok getun, Kanjeng Nabi?" "Lho, ngerti saking apike ganjarane jamaah. Padahal omahe wis adoh, mlaku wae ditempuh luwih saka 2 jam. Niki Syakban karepe sik kurang trimo, kok gak luwih adoh neh to, ya Allah, ya Allah. Yen ngerti aku ganjarane budal nang ngone masjid ki apike kaya ngene. Adoh rita to, umpamane sedina sewengi aku kudu mlaku tak lakoni." Mula Syakban bengok, 'Ya Allah, kenapa tidak lebih jauh?' Lah awake dhewe omahe cedhak masjid malah budal nang masjid saras-sarasen. Adoh njaluke cedhak. Lho nggih napa mboten? Lho lah nggih, kadang duwe kendaraan ya panggah ra mangkat kok. Omahe cedhake lho duwe kendaraan ya dienggo piye? Milih ndak mlaku. Tapi yo milih raketang numpak sepeda, padahal cedak. Sing adoh aras-arasen. Saban ki mlaku adoh niku mawon getuni, sik njaluk luweh adoh. Mangkane kula jenengan sedaya niki lho, ngapunten, omahe cedhak masjid kok gak salat jamaah, eman. Eman-eman, terutama bapak-bapak, la salat li jaril masjid. Tidak sempurna sholat seseorang yang rumahnya berdekatan dengan masjid. Karena bapak-bapak niku wajibe lima waktu jamaah dateng ini masjid. Sholat sunnah di rumah boleh. Tapi menawi sing fardu nggih dateng ngene masjid jamaah. Waktune longgar, badane sehat, mireng adan, kendaraan yo duwe, tapi kok krungu adan gak gelem budal jamaah, milih sholat dhewe ning omah, itu ciri-ciri laki-laki yang soleh. Hah, Pak. Yo nek soleh nang masjid. Masya Allah. Ngapunten, surat cinta. Nyuwun wekdalipun damel kota amal. Mboten dawuh nalikane kula teng ngandhap, jaduna tak golekne wit nang ngarep mau. Oke. Loh, menika ngapunten, kotak amal kagem menapa panitia? Lah, iki mung kotak amal tok terus kagem napa niki rak mboten jelas ngeten niki, kula golek ya wedi lho. Engko gek jok-jok ngono sing suudon malah dienggo nyangoni mubaleke dhewe rak bar ngono. Ngapunten nggih panitia, dipun serat menika kotak amal kagem menapa ngaten nggih? Oh, kagem pembangunan masjid. Oh nggih, siap. Nah, masjid napa, Pak? Lho, lah nggih masjid menapa? Masjid Al-Ma'arif. Oh. Ma'arij. Oh nggih, Masjid Al-Ma'arij. Nggih, wonten malih sakniki. Mangkane kula jenengan sedaya, ngapunten, omahe cedhak masjid, bapak-bapak, aja sampai ra salat berjamaah. Ibu-ibu salat jamaah tengene masjid, angsal to, Mbak? Boleh. Tapi masjidnya perempuan itu di rumah. Jadi salat ning omah wong wadon niku angsal. Salat di rumah perempuan itu boleh. Afdol. Bahkan salatnya perempuan di rumah itu bisa jadi lebih utama kalau seandainya sholatnya di masjid niku ndadosaken fitnah. Metune saka ngomah kok ndadekake fitnah, maka ibadahnya di rumah itu lebih utama. Lah, napa wong wedok berarti gak oleh jamaah nang masjid, Mbak? Sing ndak ngolehi sapa? Boleh pengumuman. Tapi niku ndewa lho, asalkan aman dan tidak menimbulkan fitnah. Dan yang sudah berstatus istri itu atas seizinnya suami. Jamaah niku sae, tapi kalau statusnya sudah istri niku tindak teng pundi mawon senadyan to metu saka ngomah niku kedah izin dhateng ngene garwane. Tapi suami yang soleh tidak akan menghalangi istrinya untuk mendapatkan pahala yang lebih banyak untuk memperbanyak melakukan kebaikan. Nggih napa mboten? Apa meneh budal bareng jamaah nang masjid ngono, wah malah tambah mewening niku. Jamaah. Tinggal jamaah ngono ki jenengan celok-celok, "Ayang Embeb, tungguin aku dong. Aku yang pengen jamaah nang masjid lho, Mas, aku mbok melu goncengan bareng ngono." Dek, anake rewel usik cilik nek melu nang masjid ngono dadak brebeki. Nang omahe sampean ora apa-apa. Nek garwane ngongkon nang omah ya nang omah. Tapi momene garwane, "Ayo, Dek, mangkat, ayo gak apa-apa, ayo goncengan sayangku," budal. Wong wadon sholat jamaah teng masjid, laki-laki perempuan jamaah sama pahalanya 27 derajat. Napa namung 17 tok to, Mbak? Bisa lebih. Menawi panjenengan mantun sholat jamaah wiridan, mantun jamaah buka Quran, aja dibuka tok, ya diwaca. Tapi membuka Quran tok delok tulisan wae ganjaran, apa meneh tambah diwaca. Pahalanya berlipat-lipat. Selama kakinya belum melangkah metu ke masjid musola, niki pahalane oleh sholat jamaah terus dicatat kalian para malaikat. Makanya nek ora sholat jamaah eman. Eman eman, makanya sholat jamaah. Sakan putrane digiring salat jamaah. Mun tapi zaman saiki sing semangat jamaah iki malah sing tuwa-tuwa tok e. Sing nom-nom semangat dolanan HP tok. Cah kene yo ngono kuwi. Muga-muga ndang mari. Yo HP yo jamaah sregep. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Amin. Lho, sakniki mu nek sing nom-nome gak gelem makmurake masjid musala. Gak gelem budal nang masjid musala, jamaah wegah ngandani emoh, nderek momong TPQ ya wegah. Momong mulang ngaji bocah-bocah ya emoh, wong dhewe ya males ngaji. Lah, nek sing sepuh-sepuh ki wis sedo. Terus masjid musala ora ana sing nerusake, sing ngadani ya ora ana, sing jamaah ya ora ana, kiamat, Bro. Nggih napa mboten? Makane monggo sing semangat. Monggo salat berjamaah. Mumpung dereng sedo, awak iso obah, sikil seiso njangkah. Padha seneng salat berjamaah. Salat jamaah itu adalah salah satu solusi salate ben ditampa kalih Gusti Allah. Ngapunten, salat sing ditampa kalih Gusti Allah niku rak salat sing khusyuk. Berarti salah satu khusyuk niku ya syaratnya ya salah sijine kudu tumakninah, fokus. Tapi nyuwun perso, khusyuk niku gampang napa angel? Angel napa gampang? Lah, nek angel, apa arep terus ora salat? Duh, nggih napa mboten? Khusyuk niku angel. Apalagi Kanjeng Nabi ngemutaken, demi Allah, iblis tidak akan pernah berhenti menyesatkan manusia bahkan dalam keadaan ibadah sekalipun. Jenengan natos napa mboten? Nalikane salat, awal niku iso fokus, tapi teko tengah-tengah lali. Aku mau wis rukuk apa urung? Aku mau entuk pirang rakaat? Wis ping 3 apa lagi pindho? Natos napa mboten ngoten niku? Natos nggih? Karena memang ada iblis jenenge kanzab atau kinzib. Niku tugase nggodha menungso sakjroning salat supaya dia itu lalai. Tapi menawi kula panjenengan sedaya dalam kondisi atau posisi kados mekaten, teko tengah-tengah kok lali, aku mau entuk pirang rakaat ya, maka yang diambil adalah bilangan rakaat yang terkecil. Aku mau lagi sak rakaat apa wis ping pindho? Aku mau wis ping pindho apa aku mau lagi ping pindho apa ping telu? Maka yang diambil adalah bilangan rakaat yang terkecil. Umpamane, ah, aku lagi ping pindho. Padahal jane ya wis ping 3. Umpamane ngisak niku rak 4 rakaat. Lah Mbak, lah nek kula mendhet rong apa ping pindho, lah yo akhire cebloke nang ngene 5, Mbak. Mendingan luweh timbangane kurang. Oh, lali yo eh. Lali. Sebab kalau jenengan kok mendhet bilangan yang terbesar, alah, anggap aja entuk 3 ben ndang bar. Haram. Jadi yang diambil adalah bilangan yang terkecil. Lah, nek kados mekaten pripun, Mbak? Salate ditampa napa mboten, urusane Gusti Allah. Tapi Allah Maha Pirsa apa sing dadi usaha hambanya. Amin Allahumma. Mangkane perkara ditampa lan orane salat urusane Gusti Allah. Sing penting kula panjenengan sedaya niki belajar oleh salat niku ya sing tumaknina. Niki pangapunten, enten tambahan malih khususipun kagem ibu-ibu. Indonesia niku mayoritas madhabnya kan menggunakan madhab Imam Syafi'i. Dagu niki menawi mboten dalam keadaan sholat niki yo nggawe jilbab kados ngaten nggih mboten napa-napa. Tapi ketika sholat ini harus ditutup. Niki lho, janggut, dagu niki sing bagian niki lho. Nah, ngandhap niki kudu ditutup. Dadi rukuhe, mukenane niki kudu dijokne teng ngajeng. Ini kalau mengikuti madhabnya Imam Syafi'i. Sebab jenengan dari madhabnya Imam Syafi'i niki nalikane sholat jenengan kok mukenane mboten diparini teng ngajeng mriki, ini sholatnya menjadi tidak sah. Tapi kalau menjenengan damel madhabnya Imam Maliki, Imam Hanafi, mboten ditutup mboten masalah. Tapi kalau menggunakan madhabnya Imam Syafi'i, ini harus ditutup, nek mboten ditutup mboten sah. Kecuali dalam keadaan lupa. Jenengan lali, wis gak apa-apa, lali yo al insanu mahal khata wa nisyan. Menungso panggonaning salah, luput lan lali. Tapi umpamane jenengan sakjroning salat niku kok. Nyet kelingan, ya Allah, daguku urung ditutup, nggih langsung diparingi teng ngajeng ngoten mawon. Nah, niki nggih seneng ngati-ngati. Lah, Mbak, kula niku surat pendek ini ku rapati hafal lho, Mbak. Hafale kadang-kadang bolak-balik lali, Mbak. Ini sholatnya paling surat-surat pendek kulhu terus. Kulhu paling yo Ikhlas karo Anas tok, Al Falaq ra wani, Mbak, bolak-balik ra teko nggon. Enten ngoten niku. Ngapunten, apa nek terus banjur ora apal surat-surat pendek arep terus ora salat? Lah wedi nek, Mbak, kula niku timbangane ra apal surat-surat pendek gek salat kula ora ditampa karo Gusti Allah, lah mendingan ra salat pisan. Ki piye to, Besti, kok gething aku? Ngapunten, salat itu yang penting bacaan lima ini ada, maka salat jenengan sah. Lima bacaan niki napa kemon? Salat niku ngapunten, yang wajib dibaca niku namung lima tok, liyane sunah. Tapi aja krana sing wajib niku sing diwaca mung lima tok jenengan apal sing sunah, pengen ndang cepet bar sing sunah ra mbok waca. Ya ben luwih apik, luwih sempurna ngoten lho maksud kula, nggih napa mboten? Lho lah nggih, gawe klambi iki umpamane ora kathokan ya ora pantes lho. Tapi umpamane pakaiane komplit niku rak ya mening. Ngapunten, jenengan ngrawuhi pengaosan, gawe klambi niku ya pokoke gawe klambi iki ya apik. Tapi umpamane gawe klambine niki ora pas ngono kak ya umpamane ya nekani pengajian no gek kathokan cekak ngono, Pak. Umpamane gawe kelambi malah kotangan. Lho, sempete rak kelamben, Mbak. Heeh, sing penting ki kelamben. Kelamben. Tapi kan kurang pantes. Leres apa mboten? Nah, supaya luwih pantes ki dipantesake. Salat juga demikian. Walaupun lima bacaan ini tok panjenengan waca jenengan salate wis sah, tapi nek apa sing sunah yo ditambahi. Supaya luwih sah, luwih sae, luwih sempurna, luwih pantes di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Lima niki napa kemawon? Niki yo khususnya sing sik belajar salat. Utawa sing tasih mualaf sik belajaran niku. Lah, lima gangsal niki napa mawon? Takbiratul ihram. Sing penting ngono. Lah, mosok ora takbiratul ihram? Nah, ibaratnya kan ya kula nuwun, leres mboten? Allahu akbar, takbiratul ihram. Umpamane kabira walhamdulillah katsira kuwi ora apal wis rasa diwaca. Sing penting lima, takbiratul ihram, nomor kali Al-Fatihah, sing nomor tiga tasyahud akhir, sing nomor papat sholawat dateng Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sing nomor gangsal salam tinggu penutup. Lima tok wajib. Niki salate sah. Allahu akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim. Maghdubi alaihim amin. Allahu akbar. Allahu akbar. Ora apal lho bacaan liyane kok. Allahu akbar. Allahu akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin amin. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. At-tahiyatul mubarakatus salawatut thayyibatu lillah. Assalamu alayka ya nabi wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alayna wa ala ibadillahi sholihin. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah. Salawat teng Kanjeng Nabi. Kan iki tasyahud akhir. Salawat dateng Kanjeng Nabi. Allahumma sholli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Ada kama baroktane ra apal, Mbak. Rasa diwaca ra apa-apa niku sunah. Assalamualaikum warahmatullah. Assalamualaikum warahmatullah. Gak jangkep, Mbak, ora apa-apa, sing wajib ya kuwi tok kok. Ini maka sholatnya sah. Sah. Umpamane jenengan gak yakin, mangka to sholat berjamaah aman wis. Lho, lho nggih mboten? Sholat berjamaah. Makanya monggo sholat jamaah jangan diabaikan. Tiap kaki melangkah, langkan kakinya, langkan kaki pertama diangkat derajat kali Gusti Allah. Langkan berikutnya gugur dosa kecil dening Gusti Allah. Melebu masjid musola kaki kanan didahulukan. Allahumma ftahli abwaaba rahmatik. Niki malaikat nyuwunaken dateng ngersani Gusti Allah, ya Allah, berikan rahmatmu ya Rabb. Disuwunake ngapura kali para malaikat, disuwunaken rahmat dateng ngersanipun Gusti Allah. Pahalanya 27 derajat. Perbandingan derajat siji kali derajat lintune 500 tahun ukuran akhirat. Ora jamaah eman. Eman-eman niki jamaah. Lah sak liyane jamaah ya penting lima wektune niku aja nganti dilalekake. Nggih napa mboten? Isya, subuh, zuhur, asar, maghrib niki bekale urip sak wayah-wayah kanggo sangu. Mati wong Islam aja sampai ora. Kalamun qadimun la yumallu sama'uhu tanazzaha an qawli wa fi'li wa niyati bihi ashtafi min kulli da'i wa nuruhu dalilul li qalbi inda jahli wa hairati sareng kalamun qadimun la yumallu sama'uhu tanazzaha an qawli wa fi'li wa niyati bihi astafi min kulli da'in wa nuruhu dalilun li qalbi 'inda jahli wa hayrati. Faya Rabbi mat'ani bisirri hurufihi wa nawwir bihi qalbi wa sam'i wa muqlati. Faya Rabbi mat'ani bisirri hurufihi wa nawwir bihi qalbi wa sam'i wa muqlati. Kalamun qadimun la yumalu sama'uhu tanazzaha an qawli wa fi'li wa niyati bihi astafi min kulli da'in wa nuruhu dalilun li qalbi 'inda jahli wa hayrati. Allahumma shalli ala Muhammad. Mugi-mugi majelis taklim Sirajul Ma'arij pinayungan rahmatipun Allah Subhanahu wa taala, istiqomah. Niki senadyan to penutupan, tapi ini sebagai penambah semangat kudu semakin meningkat. Hidup ini sih singkat, muga-muga kula panjenengan sedaya dados tiyang ingkang tansah taat, muga-muga barokah tinebihaken saking balak musibah penyakit lan uga fitnah, sehat jasmaniah lan rohaniah, keluarganipun ayem tentrem sakinah mawaddah warahmah, dzurriyyahipun selawase sholih lan sholihah, sregep ibadah ngedohi maksiat, sedo sak wayah-wayah husnul khotimah, kempal malih dadi ahli ning jannah. Amin Allahumma amin ya rabbal alamin. Untuk saudara-saudara kita yang terkena musibah, menawi kula panjenengan sedaya saged bantu raketang setitik, monggo saged bantu. Umpamane ra iso bantu gawe tenagane, gawe bandane, paling tidak monggo ngunggah ndedonga nyuwun dhateng ngersanipun Gusti Allah. Muga-muga semua yang menjadi korban husnul khotimah ingkang sedo, yang kehilangan dunianya, muga-muga diparingi sabar, diparingi ikhlas, tetap istiqomah, pinaringan iman Islam kuat, sabar, tambahi ihsan. Allah muga-muga ngijoli kenikmatan ingkang langkung sae, ingkang langkung barokah. Amin Allahumma amin Allahumma.